Sore, alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Panas napa mboten? Mboten, awalnya agak mendung-mendung enak ya. Langsung diparingi lagu nggih. Sing halus napa sing kasar? Aja halus dhisik. Lagi teko. Beri-beri bareng-bareng Mayang Koro original Suseno Audio Trawulan Mojokerto Jawa Timur Indonesia. Kasih tepuk tangannya mana untuk Niken Salindri. Manglung agung songi kelawan bulane dadari ngambaro sasmito sang kumbang wayang rangsang pucuk sarining Mayang Koro original. Boleh kasih tepuk tangannya mana? Masih semangat? Masih ya, di sebelah sana masih semangat? Lanjut lagu apa lanjut jaranan? Lagu. Mau kasih lagu berapa lagi? Ojo kesuwen. Aku ngantuk. Apa? Ayang-ayang. Mau lagu apa? Hah? Kawitaning Sinawang. Ayang-ayang.
langsung njaluk ayang-ayang. Panitiane kan njaluk apa kok? Kayak rundingan sik kate ngerpek lagu kan. Asih ayang-ayang ya. Ayang-ayang kan. Ganongan-ganongan iki kok bayarannya separuh lho ran joget. Duh, ayo. Timbangane kok nggo tuku bensin tok pepo ya. Ayo. Malah koyo Ayang. pedet. Monggo ayo bareng-bareng Mayang Nor Original Suseno Audio. Asal menerima biru dan merah. oh, heeh. Babang rasane ati kangen sengiteng liyan dan nyawang aku kowe lapo katresnan kang masuk bagus kacalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Aku sliramu rati senadyan rapi solopo bakal tak joko yen durung tapi samreng aku oso mas kowe sing sayang Siramu
lambat. Diceluk ibu ra gelem jaluke Cece. Iya maaf. Minta dipanggil Cece, rumahnya mana? Rolak. Mbak. Heeh. Lagi Bu. Lagi. Sing sekiranya sampai bisa nyanyi bareng-bareng apa ya lagune ya? Heeh. Nemen. Nomen. Bokong semok. Delok bokong semok peh kaya ngerti bokong semok to peh. Iki lha anak sapa? Ki anak mungkin. Oh, itu lho dudul kancane iki lho iki lho. Bokong semok ki bokonge sing piye? Jajal tipene piye? Heeh. Iya, sing tuwek ngono lho sing kulake biasane. Ya Allah. Oh, inces. Halo. Temanku yang ada di Rolak, halo. Dia inces. Siapa sing nyuwun pengarepan? Oh, dari panitia minta request pengarepan. Pengarepan nih piye? Dari Mas Dimas. Nyuwun pengarepan. Nyuwun pengarepan. Ya? Mana? Ya apa-apa, penting ndang langsung brol ya. Engko kadung munggah ditokne sitok. Ya. Sini. Iya, boleh. Penting tertib loh ya, ora oleh tawuran nang ndur panggung lho. Jambak-jambakan. Oh. Kaya eneng. Bokong semok ya? Ya. Bokong semok. Ngono lho. Oh iya. Embo iki, lha bokonge sapa sih, Mak? Peh, lah koyo taper klontang ngene kok. Ayo. Monggo. Sing tertib. Bayangkara original Dimas Dikeng Salindri spesial untuk warga masyarakat Mojokerto Jawa Timur Indonesia.
teko kala sema.